Ket sore mau ora noleh mburi bareng noleh mburi sing mirsani luar biasa. Tulung pertama kali oplos tepuk tangan buat para penonton di Kewajon pada malam hari ini. Ya. Yang ditunggu-tunggu adalah Mas Joklidik Joklutuk. Sing ditunggu-tunggu niku nggih panjenengan sak kanca Dijo Laras. Ngoten niki alhamdulillah. Alhamdulillah saderengipun ngaturaken asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah barokallah. Nggih. Mas Kangko. Dalem Mas Joklidik Mujudaken syukur dalu menika dening Gusti Ingkang Maha Agung insyaallah ing pangajab Mas Erik kalian Mbak Sari dipun catet ngamal jariyahipun dipun ridani dening Gusti insyaallah dipun panggihaken kabagyan kamulyan saha katentreman. Nggih, nggone Danarasa gelar wayang nyenenge wong pirang-pirang ya Mas. Terus mboten kok nun pangapunten mboten kok Mas Erik sekeluarga kemawon. Nanging ingkang mirsani dalu menika ugi pikantuk berkahipun. Oh ngaten. Inggih kesuksesan panjenengan pentas tanpa ada kesuksesan penonton tidak ada artinya. Oh iya. Mula kesuksesan malam hari ini juga didorong oleh kesuksesan masyarakat malam hari ini. Tepuk tangan untuk masyarakat malam hari ini. Wajon Sambiroto Baron Nganjuk Mas Jo. Waduh saestu. Kula niki won nembe ngaji kalih Gus Baru terus babas niki. Ning alhamdulillah piyai ngriki nggih jemenaki Mas Kangko. Jemenake. Nggih selalu andapasor guyub rukun kompak gumolong nyawiji. Selalu menanamkan persatuan dan kesatuan NKRI dan membawa harkat martabat budaya Indonesia. Tapi penyang pirsani pun kaget Mas Kangko. Ora kaget iki. Niki niku anggere tontonan sing delok mesti rame. Wah, Nganjuk. Nggih, anggere nek tontonan mesti rame. Sebabe ora bayar. Niki enten NDK nggih sepi. Mergo bayar mau siji 180 e. Oh iya. Mula alhamdulillah Mas Kluthuk dipun suwun kalian Mas Erik, kalian Mbak Sari. Kat setahun yang lalu loh. Estu. Kaya kesiram banyu adem Mas. Oh iya. Lah paling mboten niki Mas Erik sekeluarga sangat-sangat membantu kelancaran perekonomian kula sak keluarga. Lah nggih no. Oh iya. Lah pripun? Lho niki nyakirsani. Apa? Cumlorot to dalu niki. Wah, enggak pacane kok beda karo begi liyane. Padang Mas. Padang jinglang ya. Pripun to? Kowe wajah-wajane tanpa beban tanpa pikir ngeten iki. Oh iya. Cobi nyantirsani. Lho panggah lulak lho. Lah kudune kula kali jenengan iso omong-omongan lah. Kudune ndang nyaut. Iso nyambung ngomongan anak. Wong kula ngomongke ngeten ya ora ndang ngomong kok. Iya. Kula kali panjenengan mawon sing jagongan. Lah iya, awake dhewe iso gayung sambut saling mengisi. Saling melengkapi, saling menutupi. Betul. Sing elek ditutupi, sing kurang ditambahi. Men iso sinkron, men iso selaras, serasi dan seimbang. Iki lho. Lah kae lho, kakangmu lho. Kula niku meneng niku merga midhangetaken menapa Kang Jan aturne wau. Apa? Jan wau mboten noleh sapa nggih to? Begitu noleh jenengan mirsani penonton sak menyembane. Niki lho. Jenengan sing diarani dalang sombong jenengan. Lho. Kok sombong pripun to? Dalang ki nek sombong budal dhewe ora ngejak yoga, ora ngejak sinden. Dalang sombong, dalang kemlindi nggih jenengan niku. Sik to, suwira pedhot nek omonganmu atos. Mas Kangko ki piyai kene tresnane ora umum. Nyatane jadwal sing paling oke ya piyai Nganjuk. Iya, Ro. Kok mbok arani sombong ki didelok saka ngendi? Lah wong ditangkep kok malah madheprono, ra gelem madheprono ki nyapa ya. Oh alah ming sombong lungguhe ngene to. Lah ya wong ki empan papan to Mas Jon, nek jenenge dalang tradisi, dalang wayang kulit gagrak kulonan utawa Solo Yogyakarta ya ngeten iki. Wong penonton bengi iki lho wis iso didelok. Napa? Nun sewu. Nggih. Iki ketok didelok. Sagetipun. Penonton sing ning ngisor iki. Nggih. Iki cara nun sewu lho. Iki cara urunan lho ya. Nggih. Iki cara penonton cara urunan lho sing ngisor iki no 300.000. Lho, sing ngisor ki. Sing ning tribun kae ning panggung kae. Nggih. Kae 500.000. Lho. Lah terus sing ngemper iki. Emper pinten? 250.000. Kuwi umpama digawe urunan ya. Iya. Enek sing ora urun melu ndelok wong ndelik. Ning ndi Mas? Ki jero omah iki kabeh lho. Ya untung kok Pak Erik iki sedakoe gede. Ora ngrembug perkara duit, ora ngrembug perkara materi. Iya. Ya iki sing diarani hidup yang bermanfaat seperti ini. Urip guak ragat ning pengen golek nikmat ben adoh saka laknat sing dijangkah menapa saged slamet donya akhirat. Omonganmu iki keduren iki. Lho,
Kok selamat dunia akhirat itu seneng akhirat enek apa? Loh, lah nek ana swarga kok. Enek apa neh? Ana neraka kok. Bedane apa? Ya bedane pakarti sing apik tumindak sing becik bisa berbagi kebahagiaan kaya ndalu niki. Pak Erik. Papan panggonane mesti diwenehke nggon swarga. Gusti Allah ki ora bakal nyiksa karo apa kawulane hambane. Jane ki nek swarga kan neraka ki jajane kabeh ya penak. Lho. Piye to bocah ki? Tau sinau agama ora to? Jane ngaji bolak-balik lho. Jare kumpul Gus, Kumpul. Pilihan menungso sing ning alam donya sing rasuk agama Islam lan sak panunggalane pangajabe lak teng surga to, Mas. Iya. Kapan panggonane swarga? Jane ki neraka karo swarga ki ya beda tipis mong swarga ki penake nemen nek neraka ki penake sithik. Lho, bocah ki edan mbok jane. Nek ndi ki neraka ya ora penak. Penak kabeh. Kok iso? Nyatane sing mati ya gak enek sing balik. Bocah ki majnun gitu ya, Mas. Nek dindingkan wong ki nek wis disarekke ya ora mungkin balik to, Mas. Ayo kerasan. Wong wis tinitahi Gusti wis dipun timbali. Nggih to puyar balik. Ngene iki sing diarani Mas Erik ngitanke Keng Putra ki bisa kekudangane mandi. Sing sadarani Taruna bisa ngungkuli bapak. Mas Erik sebagai bos wifi. Ngono lho, wifi. Lho tenanan lho iki, bos wifi. Aku lek muni wifi no kelingan atas. Bos wifi ki to, Mas. Iya. Iku kudune dicontoh kekudangane ngono, dipinterke sing bisa ngungkuli bapake. Nggih ngoten. Ndongakne muga-muga dionci sinyalnya kuat. Loh. Onci sapa kuwi? Putrane Mas Erik lho. Jenenge apa Onci? Onci. Lho kok roh sampean pisan? Kowe iki ya sinau lho. Sing nanggap sapa? Lho nek Mas Erik wis apa Lah ya putrane jenenge Mas Onci. Muga-muga sesuai dengan profesine Pak Erik sebagai bos wifi. Muga-muga Mas Onci sinyale kuat. Tegese sinyale kuat kuwi saka tembung sinyale kuat manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sinyale kuat ya kuwi bukti karo wong tuane lan sinyale kuat berguna bagi nusa dan bangsa. Lah kuwi lho sing dinteni lak omongan ngene iki. Iya. Mau kok ora ndang ngomong apa contongmu kuwi lho. Mau ndang ngomongno lak apik kok meneng ae nyapa contongmu. Mau sik goblok pinterku lagi iki. Berarti nek tumindake apik, tumindake becik, kuwi munggah swarga. Nggih, Mas. Anu ndak oke Jo. Oke, neraka ki isine wong lanang apa wong wedok? Isine, nah niku kula dereng survei. Lah sing arepe survei rono sing kendel ya Lah iya. Wong yo ora ero jenengan iku bedhe kula. Isine napa sing kowe? Isine napa? Ya wong sing kakean dosa kuwi. Ya padha ra mudenge to. Ya ra mudenge kok. Sunate Di Erik. Dari bosmu kuwi. Sunate Mas Onci. Onci. Heeh. Aku lek Onci ki kelingan gitaris Ungu Onci. Muga-muga Onci ki dadi bocah sing sugih. Oh iya. Sugih pripun kuwi? Ya sugih. Apa-apa kecakup. Cakup. Lho. Pinter keri. Lho, Sementing sugih. bisa teh bocah ki. Mergo iso sugih ki karena pemikiran, mergo pinter. Mas Kangko apa ya elek aku ki sarjana ya tau kuliah supaya pinter iso nyambut gawe duwite akeh. Urung mesti lek latar belakang pendidikan tinggi ki sugih urung mesti. Loh, nyatane tanggoku ki lulusan SD, nggih. Dadi petani, nyatane ya sugih. Loh. Ya ora? Lulusan SD Sugih. Masyaallah. Jajal kowe ndongakne wong. Muga-muga pinter. Aminmu karo amine wong sugih, kula akeh amine wong sugih. Oh iya, Mas. Lho iya. Mugi-mugi sedaya pinter nggih. Mugi-mugi sedaya sugih nggih. Oke sugih. Banter sugih iki ya. Oh, sing mbok goleki imbangane. Lho iya imbangane. Oh. Mergo wong sugih iki iso dienggo minterne, ning lek wong pinter urung mesti iso nyugihne. Omongan titen omongan. Nggih. Bocah iki kaya ngene iki. Pripun, Mas? Contone kaya Onci. Pak Erik bos wifi. Senajan to kuwi ngalor ngidul mung masang anten. Tapi beliaunya itu silaturahmi kuat. Kok saged? Lho iya lho, wifi kan butuh anten, butuh tower. Iya. Nyatane bengi iki iso rupian-rupian sunatane anake nanggap wayang nyenengi wongkah sakmene bali. Muga-muga amal jariah Pak Erik menika tinampi dening Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Swarga Pak benjing. Mulai ya meling bu sinden-sinden iki. Nek nggawa HP nek nun sewu lho Mas, meling. Iki perkara sinyal lho. Ya. Aja nganti HP diparingne ning sak kene. Lah ya apa? Mesti enggak ada sinyal. Kok iso? Sebabnya kita melewati daerah pegunungan.
Mula sinyal sulit, Mas. Oh iya. Nggih. Mulane sing pinter ki bapak-bapak. Oh iso. Bapak-bapak ki walaupun lewat pegunungan, kuwi HP mesti ora didekek ning kene. Teng pundi? Dekek ning sak kene. Sebabe Cedek tower. Dadi tawere ya menjengil ngono ki tok. Lambemu ora. tawere cilik. Ha cilik ora sinyale apik kok kuwi bangsamu. Pak Apa? aku iki kuangan betul jeneng kuangan peh. Maju aja enek monitore bareng. Piye tong jalan kelasé wis luar neger kok iso. Neger. Kowe ora ngrasake main ning Kamboja ro, Dik. Ning Kamboja iki kek. Ning Israel. Dungane jenengan kanggo Mas Onci. Wis Taruna ngungkuli bapa. Niku salah. Jangkrik. Suwe ra petok nek aku omong apa-apa salah iki lho. Mas, kasepuhmu nek karo Mas Kangko kuwi cara judi kuwi 15 kono 85%. Oke dulu, tapi sekarang nun sewu. Ini kalkulasi dalam persen ki 70-30. Loh, sing 70 Wong-wong. Dongane pripun? Taruna ngungkuli bapa. Niku donga sing salah Mas Kangko. Nek kowe iso nyalahke kudu iso benerke, nek iso nggelar kudu iso gulung. Oke, nun sewu. Taruna ngungkuli bapa. Oke, kita berbicara dengan hal yang positif. Dunia itu paradok. Dunia ki nek loro, enek sing apik, enek sing elek, enek lanang, enek wedok, enek awan, enek bengi. Nggih. Ya ora? Nggih. Coba ya. Gue tahu cangkemmu ya. Aja nesak iki percaya sampean ki lho. Ki ruwono tenan. Kok Mas Kangko sampean debat. Tak salahne. Lho. Ayo napa? Kowe mau lho kandha aku nyalahne aku ki lho dasarmu apa? Donga Oh, sinyalnya hilang. Tidak pegunungan. Oh. Ngeten Pak Kangko. Piye? Donga taruna nguli bapak. Oke, kita berbicara yang positif. Anak harus melebihi orang tua. Jenengan nun sewu, dunya nek loro nggih, enek apik enek elek. Bapak jenengan Ki Haji Sukron Sumondo. dados napa? Dados dalang. Jenengan dados Dadi dalang. iki oke, bapake dalang jenengan dadi dalang sing luwih saka bapake jenengan ndak masalah. Ya, oke. Bagus. Bapakmu jenenge Bapakku Bambang Jolego. Jolego tadi Dagelan. dagelan. Bapakmu dagelan piye ning Tobongan, saiki kowe tanggapanmu rame, berarti kowe taruna ngukuli bapa. Iya, terus nih perjuangannya bapak kok. Jos. Itu kita berbicara yang positif. Lah kowe anake sapa? Oh, ya? Aku masmu lho matamu. Karo masih lalu. Lah kono mbok tekoki aku mbok. Lah aku teko lah sampean. Lah nyapa dadak teko aku yo sak gok sak sogok lho. Kono ki lho. Wis. Nggih lho mboten. Ya, ya. Kita berbicara positif. Nggih, Saiki nek awake dhewe ngomong sing elek. Nggih. Ngomong bapake maling. Ah. Sampean gawe muga-muga taruna nguli bapa. Le. Sampean kudu bisa dadi taruna nguli bapa. Bapak sedina iso maling TV papat. Wis sesuk yen gedhi kudu iso nyolong kulkas 15. Napa ngoten dongane? Nih ya ora pas ya. Kuwi lek wong lanang. Nggih. Nek wong wedok. Lah ibuke nyambut gawe ini rondo. Rondo. Dadi PSK. Oh, pekerja seni komersial. Pekerja malam lho. Oh, penyanyi. Cah nakal lho. Oh, sok nukari kancane. Lonte. Elek kok. Nek dijelaske lho. Kok dilus ngono kaya yo nekmu nesu ki lho. Umpama mboke PSK. Ah ya. Delalah anake wedok. Nggih. Napa arepe tarung kuli bapa? Nduk, ibu sedina iso ngladeni wong lanang 6. Muga-muga sampean sok ben gedhe iso ngladeni sewengi wong 12. Ngesot Mas sewengi Mas. Ya ora. Ya ning Donga salah, Bos. Sing bener. Donga kleru. Ya, nek Sing bener niku dongane muga-muga anak kuwi bisa migunani tumrape nusa bangsa lan agama lan bekti karo wong tuwa. Perkara ngungkuli jabatane wong tuwa kuwi ora penting. Sing penting bekti karo wong tuwa, sing penting agamane kuat, negarane ya tetep ditaati, pelajarane ya tetep diikuti. Iku ngoten Mas Kangko. Jenengan mirengke. Siap. Ora terus tarung kuli bapak. Siap salah. ning maksude Mas Kangko kuwi kondene kaya wawan Kaya air-air iku lho, kaya air-air iku lho kuwi. Wis tok kowe ora ngerti. Lah kowe begitu wis, wong ki sing penting kaya air iku. Lah kuwi lho. Sing penting kaya
air Mas. Menungso iki kaya banyu, tegese nun sewu sumeleh sak nggon-nggon. Banyu kae ditekek ning nggone gelas ya kaya gelas, ditekek ning nggone mangkok ya kaya mangkok, ditekek ning nggone paribasane ditekek ning nggone latar ya kaya latar. Menika sing diarani menungso iki kudu simbiosis mutualisme, kudu menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Betul. Lho mungkin apa? Banyu kuwi panguripan. Panguripan. Mergo wong urip iki kudu ora ado saka banyu Mas Kang. Mergo wong urip mung mampir. Wong mampir ngombe. Nah, ya. Ngono lho. Aja meneka menungso wit-witan tetuan witan po banyu ora iso urip. Terus Mas Kang. Mergo sing diarani menungso kuwi Menus-menus saken dosa. aja sok jiwit-jiniwit. Aja sok inrase nang dijiwit, aja njiwit liyane. Aja sok gelem nglarani. Aja nglarani liyane. Mergo wong urip mung mampir. Nah, iya kuwi lho. Nah. Ngono lho. Sedaya menika Jerbasuki. mau piye Mas? Tuturi. Handayani Becik ketitik. Oh, ketara. Mergo wong urip mung Mampir mampir. ngombe. Nah, ngono. Ngene lah apik. Ana caraka Ini kok Dr. Sawala. NKRI. Harga mati. Pancasila. Sakti. Mergo wong urip mung mampir. Pelempoken Mas, pelempoken. Loh, lah urusane karo banyu to, Mas. Banyu ki filosofi penting loh Mas. apa? Gini ku wau. Ya. Jadi orang tuh harus menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Awake dhewe sebagai seniman ning dhuwur panggung, yen wis ning nggone masyarakat ya ade kudu srawung karo warga masyarakat. Mas Erik dadi bos paribasane. Kuwi bos krek ning nggone perusahaane, tapi nek hidup bermasyarakat ya dadi masyarakat. Ya. Ning lak ora tegese panemumu beda kalih Mas Kangko. Tak mongi. Sing kon dhuwur kok ngesor kuwi ana sinergitas sing diarani wawan ora ceblok ado Saka saka wite. wite. Urung mesti lek gondol codot kuwi ya teko wite ya. Dadi ngene tak mongi kuwi. Ngene lho, kacang ki mongso ninggalo lanjaran, maksude kuwi Kacang mongso ninggalo lanjaran. lek gondol Garuda ki yo ninggal lanjaran yo anu. Kita aja dijak omongan angel iki. Ngene nek tembunge sekolah ning pendidikan kuwi padha karo guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Yo lek guru lanang lek guru wedok. Nguyuh ngatek ben diledek. Malah kaya siram-siram kembang ngono kae. Kok ora penak to sampeyan? Ora penak, Mas. Tak omongi kowe iki. Maksudnya ngene, enggak terlalu banyak orientasi. Ya. Ora kakek ngomong, ora kakek Ngene. gunem. Penak ngono lho. Kula omong Mas Angkon. Apa? Tak omongi. Lho wis ket mau omongan ket ning jero mobil mosok sik Wong Jawa ki nek donga sing apik tapi kadang-kadang ora bener. Lho, contone. Contone Sing ngene. hati-hati lho Mas sampean. Loh, Wong ki digugu omongane lho. Iki real. Mulutmu harimaumu lho. Ajining diri saka lati lho. sing ngomong sapa? Lho. Kowe omong apa wae sing digunem mek iki tok. Ngono lho. Asining Ajining diri saka Lati. lati. lek omongane apik Mesti pakartine ya apik. sing ngomong sapa? Lho, Pejabat-pejabat ki akeh to kampanye omongane apik-apik nyatanya begitu dadi ya lali karo janjine. Ya ora? ya bener. Omongane apik biyen Apik-apik. sik nyalokne begitu dadi ya lali. Oh iya. Urung mesti. Ya kuwi ya mesti lho Mas. Wapuk cangkemmu lho. Ajining diri saka pakarti. Kok iso ngono? Tumindakmu apik ya kowe kelakuanmu ya apik, kowe iki masyarakat ya apik. Oh iya. Donga iki tak Donga piye? Mbok gandeng kaya gendakmu ae. Mbok mlaku dhewe-dhewe nyapa? Loh, dhewe-dhewe ngejak sapa kowe? Kok iso? Donga iki wong Jawa enek sing apik, enek sing kleru Mas Angko. Piye? Ya, Kula sing iki- apik sing kleru ki. Kula iki kelakon. Duwe anak mbiyen tak dongane kaya bapakku mbiyen. Anakku ayu-ayu dhewe. Anak pas tak gendong ya. Iya, iya. Anakku ayu-ayu dhewe, ayu dhewe, ayu dhewe. Tak dongakne ayu. Alhamdulillah ayu dhewe Pak Angko. Lho. Berarti lak yo apik bangga no dadi wong tuwa. Bangga gundul. Duwe anak ayu dhewe kok. Bareng Ning kumpul karo- ndi-ndi lak yo iso kamar kancane luwih ayu. Bareng dhisik kancane kita elek dhewe. Lho. Lah jare ayu dhewe. Ayu niku lek dhewe tibake. Nek kumpul kancane niku elek Pak Angko. Oh, lah iki wong tuwa iki salah kok didik kamu. Lho mulane urung mesti lek donga ki bener ki urung. Lah mula. Nyatane bapakku mbiyen yo ngono. Piye? Kula pas arep nyambut kene Kalimantan nggih wonten Pak. Duk, hati-hati. Nggih. Nyambut gawe tak dongane aku jenenge wong tuwa. Iya. Muga-muga budal mulih ora nek apa-apa. Amin amin amin. Ya Pak. Alhamdulillah mulih ya blas gak apa-apa Pak. Mas kowe gak enek apa-apa ki ado ing bilahi. Heeh. Ngono lho, ado ing bilahi. Kowe ki ra mudeng kok wong tuwa ki bayangane anak kita, Mas. Ya. Tapi alhamdulillah saiki sukses Pak Kangko. Sapa? Kula Kowe. alhamdulillah saiki wis dadi dagelan payu. Amin amin. Aku ngelingi mbiyen rekoso to. Nggih nggih. Bapakku rekoso, ibuku rekoso. Terus saiki piye, Mas? Saiki uripku wis rada penak Pak Kangko. Ya, Alhamdulillah no. Alhamdulillah kula Bales budi ning wong tuwa. kula saiki wis rada sugih kula. Kowe. Sombong iki lho, sombong iki. Sombonge metu. Tak omongi. Gusti Allah iki benci karo wong sing menyombongkan dirinya sendiri. Loh, ora sombong, ini menjadi motivasi. Motivasi. Bahwasanya, wong ki aja ndelok suksese tapi prosese. Lah nek sing mbok omongke saiki wis sugih lah ngene sombong. Lho nyapa sombong?
Wong sombong ki bakal keblegong lho. Ora tau roh aku ya. Ora tau roh. Sing penting gulane, Pak. Lho, kok gulane? Lo sugih, kok gulane gundulmu ya. Gula ndasmu ya. Lah kuwi mau lho. Tapi sugih kula niki sakniki tak dum-dumne Pak Kangko. Wes sedekah. Nggih kali bojoku dhewe. Bojoku, wong tuaku, dulur-dulurku kita mulyakne kabeh, Pak. Weh ya apik. Bojoku iki saikmu wis alhamdulillah seneng gitu. Mbok kae piye saiki? Mas-masan. Lho. Tak tukone gelangi bek sak lengen. Lho. Gelang tok kuwi. Kiwa tengen mlaku kan tak kepleh. Lho. Sangke lemu mulyake. Mulyakne bojoku lho. Iya, iya. Karena moto saya adalah happy wife happy life. Waduh, bahasa Inggris barang. Nggih no. Happy wife, happy life iki apa? Happy wife happy life tuh Kamu. Kayak apa nih? Happy wes barang apa? Happy wife happy life itu tegese bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. Oh iya. Mulane moto itu yang selalu saya pegang. Mulane bojoku tak bahagia. Mbok tumbaske gelang. Gelangi kok kene sampai kok lengan Pak Kangkos. Masyaallah, iya. Saestu. Mlaku Lho. Kalung Pak kalung. kalung niku sakniki gedene sak pelek, Pak. Lho. Wah, kalung ki sak pelek. Sak pelek. Bayo ora cepet ndase bojomu kuwi. Mulyane bojo. Wah, iya. Suwong niku sakniki ngantek kuping ibek, Pak. Lho. Ngantek nusuk ngene ketakan bolongan. Weh, bek mas-masan. Mas-masan. Mas. Ali-ali Mas. Ali-ali iki driji iki 10 bek sikil bek. Lho. Nganti bingung leh. Bingung lek ndek. Lho. Mergo kula anggere mulai tanggapan ngeten kula tekone Mas. Weh. Gelang kaki. Gelang kaki sampai sak pupu. Seto, nek suweng ketok ngremyong suweng ning nggon talingan apik, Lho iya. kuping ning tangan ya Pamer apik. bebas. Kalung ya apik. Pamer. Terus gelang kok selakangan iki. lho. Bojoku lek pamer, iki ngalor idul mek cawetan tok. Astagfirullah. Bocah iki lho. Bocah ki lek mu sombong kok kaya ngono. Loh. Paling ya mek kuwi adus. Loh, aduh sampai saat ini kula selalu gini ku lho Pak Kangko. Saya itu selalu memuliakan istri saya. Amin, Gini ku amin. wau. Amin. Dawe para winasis, dawe para yai, Nggih. senengno bojomu, uripmu bakal seneng. Bener. Iya. Sakniki mulane kula seneng mergo kula senengne bojoku lho. Amin. Aduh sih bojoku kula biasane bojone garane jenengan atus napa? Ya banyu sumur, banyu pam. Aduh, bojoku kula lek- PDAM. Aduh, bojoku kula lek atus PDAM gudiken, Pak. Alah, wong bojomu mripate rakur kok dadak kemayu. Rakur dasmu yo kebiyen yo rakur, mripat akur nglumpuk ngene. Malah kaya piccolo. Wah kok lek sombong iki lho. Lho iya lho. Ayo nek gede dhuwur ayu ora apa-apa. Lho, gede dul. Weh, kowe iki nyepelek. Nek kaya Mbak Dewi iki. Ngapa? Lho HP gede dhuwur mbangkos terek apik. Bojo kuwi gedhi, Heeh. ndek. Lah kok kaya bonsai. Pancen tak bonsai. Mergo bonsai iki saya larang. Oh iya. Nggih ta Pak Kangko? Lho, bojone atus napa? Atus banyu sumur. Aduh, ngisi-ngisini Pak Kangko. Lah bojomu atus banyu sumur? Bojo kula lek atus banyu sumur niku gudiken Pak, gatel. Oh, gatel. Ngagem napa Mas Gluduk? Aqua. Masya Allah. Aku sedina entek 30 galon, Mas. Lho, nggih siram bojone Atus sampean tok. kita. Iya. Masya Allah, iya. Sikatan Nggih. banyu napa? Biasa ya PDAM. PDAM. Bojo kula sikatan ngoten nggih, damel Pokari Sweet, Pak. Lho. Pokari sweet ya, Pokari Pak. Sweet ya. Masya Allah, untune kaya cakil nih. Cakel matamu. Lah wong ra rata lho iki. Raup, Lho. raup. Biasa ya tetep banyu PDAM. Bojo kula ini teh pucuk, Pak. Lho. Ya gitu lho kok rem berhubung semut. Raut teh pucuk lho. Iya, iya. Sikat gigi Pokari sweet lho. Iya. Pokari. Pokari Weh, Sweet. gosok gigi Pokari Sweet. Nggih. Rao mengaku teh pucuk. Aku tak takon nek cawi. Wah, cari jangan malah mboten ngetos. Ah apa? Ale-ale, Pak. Kowe cah gemblung kok. Gawe ale-ale pe yo nglengon. Saya ini malah tak ganti oli samping. Lah mung ngrasa. Lunyung. Tapi Mas, kula nyuwun kote Mas. Guyon Pak, guyon. Kula niku ya blas gak Sing jawab. penting Mas Erik keluar ujar. Ya. Insyaallah anggenipun nginggahaken Kang Putra anggenipun tetak dados putra ingkang soleh. Ya. Bekti kali Kyai sepuh kekalipun. Nek kalian berkat mriki niku kaya dulur kula, Pak. Wah, alhamdulillah. Saestu, Pak. Kula niku nun sewu. Kula niku asli Nganjuk, Pak Kangko. Kowe aja ngapusi lho. Demi Allah. Kula niku Tanjung Kalang, Ronggot nih Nganjuk iki kula niki asli. Lah Blitar. Blitar ki Lah, mergo ngetok ni tumpakan kula. Lho, Oh, itu. tumpakmu wis rapenan lho saiki. Oh, kita ngrasakne ya.
Mas lho gosek to aja Kesu. Ngomong apa iki? gosek. Aja sok gampang emosi dicerna sik to Lho bahasa. kowe ngomong ora penak iki lho, Ndek iki lho aku pindho penak. Ora penak ki tetembunge ki sambat. Wong aku jeneng Adi. Letik, Nggih, Pak. Mbak awake ra penak nggih, Mbak. Lara Periksa. Lah ngono lho. Kula lara, Pak. Lara apa? Stadium 4. Masyaallah. Lah kok mbok tinggal nyambut gawe ra mbok tunggoni. Lah aku tanggung jawab profesional. Lah lara apa? Put periksake dokter sik. Stadium 4, Mas. Loh. Lah digawani dokter no. Stadium 4 udun, Pak. Dadi Wong udun nggih stadium 4 ki ndak. parah. Bojoku Udun ki sasane stadium ki kanker apa? anakku kan Kanker nampa kok. MBG to. Terus? Endok anakku kan loro. Nggih. Kena MBG endok lah, anakku kan endok wis waras. Isu ndok. Isu endok. Awan ndok, bengi ndok. Akhirnya nun sewu, akhirnya terus dipangan bojo kula, Pak. Begitu bojo kula mangan kakek endok, protein hewan itu kakean, akhirnya timbul Udun. darah kotor, akhirnya dadi udun stadium 4. Loh. Ya digawani dokter to. Tak goleng dokter, lah kok malah nun sewu. Pun kula goleng dokter, Pak. Terus jare doktere lara apa? Dokternya sehat. Piye to ki aneh-aneh to ki. Wong kowe iki Tembung bojo. Jawa iki. Bojomu lak lara to. Lah ya lara jadi kopokan nih jane. Udun. Udun. Mbok gawani dokter. Wes. Petuk. Petuk. Nah, jare doktere lara apa? Dokternya sehat. Sing lara bojoku. Jeneng tangan iki. Kula ki dadi adi ki wis ora anu. Nek iki lho bojoku ki lara ya. Lara, Pak Kangkong, nggih. Tak gowo ning ngene dokter. Lo dokter Pak Kangko. Heeh. Nggih. Jare dokternya lara apa? Dokternya sehat Pak Kangko. Sing lara bojo kula. Iki to, Jo. Kok mau mendas ku? Maksudnya ki dokter iki ketemu omong apa ae. Oke, rong dina rong bengi omongan bojo kula. Perkara penyakite iki lho. Udun Pak Kangko. Nah, ngono. Akhirnya kalih dokternya disarankan Mas Jo Gluduk Pak Jo, iki non sewu iki ndang digawa mulih niki kula gawani obat niki siji pil sing keloro salep. Pilih akhirnya digawani loro. Anjuran minumnya adalah 1 hari 3 kali. Isuk loro, awan loro, sore lore. Sesuk iki gak penak iki basa iki. Kok ora pas ngono to? Kon ngombe Diwe resep. resep digani salep karo pil kon ngombe sedina ping 3 isuk loro awan loro sore lore Lho. Sore loro. sore lore Lho. Isuk loro. isuk loro awan loro. sore lore Contongmu lho. loro cuk ali-alimu Isuk loro. isuk loro Awan loro. sore lore Sore. Alon-alon. Kowe ra ngisi-ngisin Mas Kangkon. Sore. sore Lo. ro Sore loro. sore lore Jenengan contohnya Mas. So. Re. Lo. Ro. Solo re. sore loro Nah, bener. nah kira rawani Iso. Iso. kon akhirnya mari Pak udune Dikasih salep. salep akhirnya selain dokter nanti dari rumah dioles-olesan ke udunnya Alhamdulillah. setelah itu diplotot agar matanya keluar Amin, amin. setelah itu saya pulang Pak Kangko istri saya suluh murep tak oles-olesi udunnya seret bariku keluar rumahnya matanya tak plotot alhamdulillah Sembuh. picek Wah, iki ya salah. Kene tak omongi. Sekolahmu biyen iki jane piye to, Mas? Tujuane dokter kuwi bener ning cak-cakmu kurang bener. oh iki ra ngrungokne omongane dokter kok ngengkel iki sing budal lho aku Jajali lah yo kan ngoles-ngoles ning udune baru tekan melotot matane baru ben metu matane tak plotot matane bojoku moton ndi? kene no Iya to Mas. Tujuane dokter ki bener, ning penampamu ora bener. Lah, ora bener. Sing dimaksud dokter diolesi udune kuwi nggon motone udun kae nek wis mbok plotot metu. lho udun di motor Wonten. andene ning Warujae ngeranek bakul ketemu udun Alah omong dhewe wis. Aku tak karo jenengan ya. Kowe iki nek dijak omong angel tapi dokter saiki rada greget nih Pak. Kula bareng tuwek iki periksa ning dokter saiki mung greget nih. pripun? Aku periksa ning dokter dek iki to. Terus Begitu periksa lah kok ditekoni no. piye? Punya gula. Terus sampean Malah ngurusi pawonku lho nyapo ya. Mas kok sampean kuwi lho duwe gula apa ora nek pas dicek kae. Lah yo ndak ngurusi pawon, duwe gula kopi kan urusanku. Wong kuwi urusan kondisi tubuh kok iso. Mula sing penting seneng Mas. Niate Mas Erik nyenengke tiyang kathah. Yo wis Coba nuwun sewu sampean wis tindak ning daleme urung? Lah, empun lho Pak. Lho. Endi daleme? Endi Mas? Loh, kowe celelekan ngene iki. Hebate Mas Erik di sini. Lah wong piyai ini malah tindak teng wingking murki Iya. kula kok.
daleme ning kono kae. Pundi? Areng gawe lokasi wayangan kan ora muat. Mas tingkat iki to? Kono kae lho cedhak layar kae lho. Mriki layar. Masuk nganan. Ngono. Ning punya kemauan yang tinggi, kepengin nyenengke putrane, nyenengke masyarakat, digolek ning nggon walaupun ora ning depan rumahe beliaunya, ning tetep iso wayangan. Sing diarani berbagi nu ngeten iki, Mas. Nek wong sombong dingge dhewe men kenek. Tur duwite disimpen wis puluhan yuta. Ngoten. Apa ki? Omahe Bos Wifi ora tingkat ngirani. Lho. Bocah ki iso angger jebles contonge piye iki? Omahmu apa? Tingkat, Bos. Tingkat piro? 7 lho. Weh. Tingkat 7. Mergo lemah cilik. Lho. Lah terus pi tatanane piye? 4 kali 3. Boyo. Lek munata ki lho. Ngisor garasi. 4 kali 3 lek ya mes sak Sampe iki tapi tingkat 7. Dhuwur pi. Dhuwur ngisor garasi. Ngisor garasi. Lantai loro, ruang tamu, lantai telu, ruang keluarga, lantai papat, kamar-kamar anak-anak. Oh, lantai 5, nggon fitness. Lantai 6, lantai 6 lho kamar kula. Oh, lantai 7. Dhuwur dhewe jeding. Sirkulasi iki pondasi nek jeding iki kayak ngesor. Kayak ngisor mudune kesuwen. Lho, lah kok jeding mbok paringi dhuwur? Jeding tak kek dhuwur, paralone tak kek tengah, Mas. Dadi ngliwati tengah ruang tamu, guys. Paralone ireng putih. Putih no transparan no. Transparan. Dadi mak celurut gitu. Lek bengi tak wae lampu abang ijo. Cacat kok iso horeg ya? Masyaallah jan. Pas nelek kuwi. Sesuk lek pengen dolan ning omahku. Aku penasaran. Aja, Mas. Curut no ya? Curut piye Lek pas utuh, Pak. Nek pas bojone iki mandek ning tengah kaya hamburger e. Lambe angger jebles tapu ngene aja. Ono ya nembang sithik jajali. Tapi Mas, nyuwun kersanipun barokah, Mas. Jo, dalam aku lali dibelingi karo Mas Erik. Loh, Pak? Anu. Ketoprak. Loh, oke. Loh. Ora niku wis oke. Wiwi, ngadeg nduk, turuk. Turuk. Meleng karo aku ndek ini, ya. Jenengan siapa sih? Mas siapa? Siswa budaya ngeten. Wah iya, lahir ning Tobong Ketoprak. Riwayat saking ramanipun Mas Erik, Mbah Kakung. Iya. Niku rumiyin penggemar siswa budaya ngantos teng Kertosana lapangan niku tututing rika. Tur ya penanggap wayang luar biasa. Kakunge. Kula niki neruske perjuangane Kakung, insyaallah saged lumitu sedayanipun. So ngisi-ngisini iki panggung ki Wibowo. Dalange Wibowo, sindene Wibowo. Dalange Mas Kangko. Loh. Iya ning Wibowo ngono lho. Mas Kangko. Loh. Wibowo prai saiki. Teges iki ngono lho duwe karisma. Dalange Mas Kangko lah, Wibowo iki Wiraswara. Ono, jajali penyansiane riyen, Gus. Duduk ngono sih. Apik cangkemmu lho tiba. Kowe kok tak idoni mlonyoh kowe kok iso. Domong nyapa to kan dene karo kentongan dadak suwi nyapu mbok ulat-ulet nyapa lho. Kentongane gemesi. Oh sak kentongan kok gemeske iki lho. Kok mau ndang tutak-tutuk kok mbok ulat-ulet nyapa. Gemesi. Ngopo? Apa? Sebabnya apa? Kentongannya kan wanita. Kentongan kok wedok, kentongan kok jenis kelamin. Loh. Lu tak lulus lu. Nuwun para Sutresna. Kepareng matur dumateng Sutresna Ketoprak. Dwija budaya. Dalu menika dipun timbali dening Mas Erik sak keluarga kinten paring panglipur dumateng sedaya para pamirsa. Kanthi lampahan Sri Tanjung Sitopeksa. Sri Tanjung katindaken dening Mbak Wiwi Irnawati. Baleni. Sri Tanjung katindaken dening Nyi Wiwi Irnawati.
sida peksa katindakaken dening Mas Dwi Jo Klidik. Nah, pengentong katindakaken dening Mas Jo Kluduk. ngarep ngene lho. Ngarep kok iso mburinya apa? Kok dikira ora kreatif. Iso. Terus nanti Bapak. Kados pundi babaripun cariyos, monggo kita mirsani sesarengan. Sri Tanjung. Hei, Sri Tanjung. Yo piringan kita kowe pakai. Sri Tanjung. Hei, Sri Tanjung. Ojo. Sri Tanjung. Hei. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Oh. Sri Tanjung. Terang ganji yuk. Wong ketoprak wis metu bola-bali njuk Sri Tanjung mbok kentongnya nyapa kok iso. Wis metu to? Iki wis metu. Lah kok ora lemes. Sri Tanjung Si Tanjunge wis Sri Tanjung wis metu. mosok kok ketoprak ngileran. Si Tanjung wis Sakit sariawan. jalan matamu bengi ngono kowe. Si Tanjung sama Sri Tanjung. tenange ora. Nggih. Wis metu. Jare suwi. Kok jabat pun. Rusake lho Sri Tanjung wis kadung mapan kok iso. Sri Tanjung. Ing papan kini aku bakal nyumpir Semarang kuwi Sri Tanjung. Dagangan napa menika Kang Mas? Apa ya tenan sakwisipun Kakang kondur ana ing kadipaten banjur kapapak sak bergadanging para prajurit wasmana para prajurit ana ing parigolan wis ngandhakake menehi palapuran yen Gusti Prabu Sratikrama wis cumandhak ana ing papan kene. Menika mboten leres Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Khairul, Oke, badhe napa Mas Khairul? petugas Eskanet. Dawe kepaten badhe pasang wifi. Nggih, pasang wifi badhe ningali dagelan jok kluduk. Ingkang sampun metu. Matur. Wong ketoprak nggih pasang wifi bareng nyapa lho. Iklan iki dilebet Indonesia. Kok iso? Eskanet. Iso Jangkauan luas. lho, sinyal kuat. Eskanet. Iya. Diajeng Eskanet. Kowe iki marahin doktrin pikir aku. Banyol. Lucu. Asline ya apal. Eskanet. Lucu. Banyol. Kowe ora nglece lho, iki nyambut gawe lho. Ora guyon ae. Nah. Sri Tanjung. Apa ya kowe ora mangerteni? Sakwise pun Kakang kautus Gusti Prabu Sratikrama upadyananing tumbal Mas Plung-plengkung Gumbala Trunggelung. Ya gene pawarta sing gak tampa ora ngepenake ana ing talingan Budajeng. Menapa jenengan dakwa kula kados mekaten Kang Mas? Sejatine pun Kakang ora dakwa marang kowe nanging ndak rewangi golek tumbaling praja ya gene kowe penak
penak njur tumindak sinisian marang Gusti Prabu Sadikromo. Saestu menika mboten leres Kang Mas. Piye? Nika mboten leres. Kowe aja goroh ana sak pangapan Gusti. Kula mboten goroh Kang Mas. Wondene katresnanku ndak maringke marang kowe. Nanging njur kowe malah gawe wilang pun kakak. Sitang. Sepisan maneh ndak takoni kowe tindak sedeng ora? Mboten. Piye? Kula mboten nate tumindak sedeng. Piye? Kang Mas. Dadi si Tanjung. Napa panjenengan mboten percatos kalian kula Kang Mas? Jan wis kedaden kaya makene. Kaya kabeset pasuryanku si Tanjung. Saestu kula mboten. Kowe apa ora? Ya cokno. Suwen tok. Menawi panjenengan mboten percatos kalian kula, Iya. panjenengan nyuwun pirsa kalian Biyong Ban mawon Kang Mas. Apa urusanku karo Byongban? Wondene ndak utus ngawat-ngawati. Kowe ning Taman Kaputren yo gini sik lirwa. Mboten. Saestu mboten Kang Mas. Kowe ngaku. Ngaku. Byongban ono ndi? Biyong Ban. Egoni. Biyong banget. Kaki kau sini. Tuk, Dalam Mas. Byongban. Oke. Yen nanti meleset saka kekudanganku bakal ndak itokke busamu. Kula mboten sedeng Kang Mas. Byongban. Malah bekeri. Ayo. Kondo. Kandos pundi Gusti Pak? Ing papan kene aku wis meling Tommy tungkas marang kowe. Yo gini nganti bendaramu lirwa tumindak sedeng. Bendera Gusti Putri menika mboten lirwa mboten tumindak sedeng mboten tresna dumateng priyantun liyan. Namung panjenengan priyantun tipes tresnani Gusti Pate kula minangka dados saksi wonten dalem kapatihan. Sampun saged kaludah tresna. Iya, ngerti. Pitados mlebet dipun dawaken Gusti Iya. Putri. Kula menika dados saksi wonten dalem kapatihan. Saged rasing marang kula menawi kula menika ningali panjenengan Gusti Putri menika tasya. Aja nganti saolah ya saolah kowe pancen bajingan. Malah ngomong dhewe lho. Malah kluruk. Mau bekan saiki kluruk kowe. Ayo. Lanjut. Ndak iman ayumu ya bocah. Ayo. Sampai nggih Gusti Putri. Aduh, nona aku gak tahu sih. Kula sampe patus patus. Kowe sepisan maneh ndak dangu tumindak sithik ora. Mboten Kang. Piye? Yo kene. Yo kene. Engkang sabar Gusti Putri engkang sabar. Tresnaku sundulake karo kowe. Yo gene kowe ra menehi papan mau sing kepenake Tanjung. Gusti Hei. Putri sabar. Apa kowe ora ngerti? Tresnaku marang kowe. Mati mata le pincek. Ayo. Blocking panggung iki lho. Wong panggung ya ora kepleset to. Alah pati. Panjenengan percatos kalian kula. Nggih. Sik, selakangku wis lho. Aduh. Duh, si Tanjung. Korban iki si Tanjung. Yen nganti kowe ora gelem kondo bloko. Niku napa Kang Mas? Yo iki sing diarani lembu sekilan. Pusakaku. Paribasan sabete Gunung Jugruk segerasan. Iwak oke. Oke ya nek Pak Tombro iki. Si Tanjung. Sepisan maneh kowe kondo ya si Tanjung. Kang Mas. Kepiye? Menawi panjenengan pun boten saged percados kalian kula. Pun pejahala kula mawon Kang Mas. Kula ikhlas. Piye? Pun pejahala kula. Kowe
papan kene kowe lilo njaluk ndak pateni. Nanging saderengipun kula pejah kula gadah bebono Kang Mas. Kowe duwe paweling kondo si Tanjung. Sasampunipun kula pejah mangke menawi ludira kula anggondo banget kula saestu tumindak sedih. Ananging menawi ludira anggondo angrum kula saestu boten saged Kang Mas. Keng bawa penyanyian bercampur Keng menapa tidak Si Tanjung Dangao Dangao Kowe kondo yen sak kabeh pangucapmu yen anggon alum kok tak culak matamu lho kowe yen kowe kondo drama anggon arep ateges kowe ora tunggak seding iki sak banjure yen kowe lu drama anggon dames ateges kowe tumindak sedih Si Tanjung ing papan kene sak kabeh kandamu ora bisa buka sakjroning atiku Si Tanjung tinimbang kowe nyepet-nyepeti ning papan kene waspadano luweh becik kowe suwike ayo yo kini mbok tangisi teko becik yen kowe kondo aku sing teko nyatane karo aku Si Tanjung wis teko wondene aku mriko panjenengan aku Desya Suwir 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 yo cok kowe ora ngerti babagan perkara katresnanku marang Si Tanjung yen wis ana kedadian kaya mangkene banjur apa sih belani ngene bapak dadi Si Tanjung kowe kondo yen diramu anggondo arum ateges kuat ndak sedenanging ing papan kini bakal ndak bukteki Si Tanjung Beluh kok koyo makini loh Si Tanjung baduh Si Tanjung Si Tanjung yo kene utiramu aku masih engko kaya wis kratok aku maten kowe dadi Tanjung dosa apa sing ndak sadang terus pundi anggon dalipun lutirane kang garwa Gusti Pati kepara nyata lutirane karo aku Si Tanjung anggonco wangi menika ateges Gusti Putri menika mboten tumindak lepat kenging napa tetep nyamper jaya pada goblok kratok aku mateni kowe aku kratok mateni kowe sampun bantu depan panjenengan menawi Gusti Putri menika mboten tumindak biasa Teko Turut Biungban pripun ayo dirukti bebarengan mboten saged mboten karo aku Si Tanjung wis temekane Pak mboten saged
Barat. Utang duit, utang bulu, salbun, utang pati, sarpati. Sarane penyanyi sampun merjaya putra putri kang sangat kula tresnani. Saged mendesaken penyanyi mati saking tangan kula. Batu. Oslo. Aku mau pateni biung. Sekop. Gitu enek sing guru. Hop. Cek tak bikin dasi sik. Sing remati lho kacuk motor. Tenimbang aku urip di ora lo kancane nyapa gula aku urip ing alam donya. Lu becak aku mati. Buro. Apa ini Pak Deng? Pak Kangko? Apa? Niki wau kan ketoprakan. Ya. Sedaya pun mati to. Sing urip kalih kula tok to. Niki mengke bayarane didum kula jenengan mawon. Lho. Piye to rumangsamu? Sing urip. Yang apa tumana pate sida paksa dislentaki apa enek? Paten kacuk motor. Kowe iki yo ngono lho, kok ngono ora bruntak ki ngopo to? Nyapa bruntak? Yo nek mati ki dep-depan ngene. Mati di depan kok urip neh no. Gak, iki asli kleru. Niki mergo versine niki mawon. Ning nggon ketoprak tenan, reja-rejaning jaman krana ludira utawa getih. Wangi. Reja-reja jaman dijenengke Banyuwangi. Wis cara wong anu ki udune wis meletos. Sing dadi panyumune Mas Eri wis dipinangkan. Senajan to niki pun bolak-balik kula lakoni tapi ngeten iki lho Pak. Sapa lho yen sing kangen toprak. Kangen karo suasana ketoprak. Salah niki wau pun paten pinaten mriku gendinge langsung dibablasne. Napa Mas? Raja Kaya. Kok Raja Kaya? Ya sing rada apik ngono. Pasti monggo. Mbak niki wae nggih sing nyanyi tetep Mbak niki nggih. Oh ya Wiwi. Kali kene. Apa mong iso ngetoprak to mong ngembang ya apik ngono ya becik nggih. Nggih. Eneng pamundur saka Pak Erik mboten ning wau. Loh, Pak Erik wau meling gending. Napa? Diutamakan sing nangka. Malun jenengan Pak, malun jenengan. Ora sing penting rame meriah. Nggih, ora meling Pak. Nggih. Dibawani sik ora kenang sak pelopirane. Nggih. Engko perkara ditibakne kena apa-apa iso mergo iki ana pamundhut saka parkir timur ya Pak RT loro nyuwun lagu Jambu Alas Grigis karo Mutiara. Kae muga-muga disosok ya iso wayangan meneh. Amin. Oh ngene ya. Nggih. Pun Mbak Wi, bawa Mbak Wi. Monggo Mas. Ya bawa sing penake. Ya kene. Ayo wong loro no karo jog litik iki lah rupane bagus sepane ganteng suarane ya apik. Ya. Nikah. Pamintaku Nimasito asik atut runtut tansah reruntungan. Yo mesane kakangmu ra nek pasangan ayo karo Reno Sungpe ayo. Ayo Rat. Dadi gen sak jodoh ngono. Heeh. Kae lho sing kae Retno kan. Kok milih? Kae lho. Nah. Anu tak dhewe. Ya aja ngono. Manut to sutradara niki dalange kudu manut. Ayo Mbak Retno. Nah, iki enom jodone enom tua ya jodone tua. Nggih, kene nduk diajeng Cayu. Wiwi kene karo Om Klitik kene. Mas. Nih. Wong Mas Kluthuk wis enek sing ngancam. Akeh sing wedok jenenge Cungpe to lah, sing lanang kan Copet. Diajeng. Jare dilos sadurunge ngatet. Coba jumenenga kancanipun Kakang diajeng. Gendong. Kuwi mbok gendong ngentut lho iki. Yo napa? Gendong. Boyok kula ora. Wis enom. Sayang pora. Ayo. Aduh. Banyu yo ngalem kok, Mas. Wong wedok ki beda-beda. Lek ngadeg ning gandoli kaya wergul.
Wergul iki kewan kali nruntul kae wergul. Ngono. Jajeng. Iya ya. Pak D jane. Lho kono ku ya seneng kok serasi to kok iso. Aku ya cocok. Cara iki mau Sida Paksa Sri Tanjung. Pak D. Cara Jikuk Bojonegoro Malawapati Setyawati Angkring Darma. Cara dijikuk Ponorogo kuwi kaya Subroto karo Cempluk Warsia. iya. Ngono. Beda-beda. Cara India, iki Amitabh Bachchan, iki Sri Devi. Tuwek Mas. Apa? Ya sarukan. Sing enom napa sing enom Sahrukan. Sarukan yo tuwek saiki. Tuwek. Karo Kajol. Nah, ngono. Nek kae. Nek dhewe kan Mitun Kono Bathara Kala. sampean kok ya Pak D ya. kok menghina ya kamu ya? Iki lho mitun karo serigala. Sayang. Iya. Wis toh, apapun bapak-bapak itu yang dikatakan tetap aku selalu sayang sama kamu sayang. Beb. Beb, sayang sama kamu aku. Sayang itu Pak D. Oh jadi sayang Pak D. Coba nembangun diajeng. Iya iya. Sepiro Kang Mas? So, lak dudu nggonku sak. Tak foto tak kirim WA ya. Hengsa Rino Sawa Ngine Diajeng. Betul ini tuh. Iya Kakang. Aku selalu sayang sama kamu. Aku ngrungokne suaramu ngene ning ati koyo deg-deg ser lho diajeng. Sebab suaraku terlalu bagus. Ora. Lah, Mergo kowe terlalu ndek ketoke. Mbak, apapun bentuk fisikmu tapi aku tetap sayang sama kamu. Oke sayang? ora. Aja ngono kuwi to. Mas, Dipun. sampean sayang karo aku pura Mas? Sayangku wis kon ndi ya. Mas, nek sayang karo aku mbok aku tumbasno gamelan lho Mas. Peh jalukane kok ya abot men iki. Sok tak tumbasne gamelan ya Nduk, pelok slindro. Raketang bahane kopir ora apa-apa. Penting pelok slindro. Bonang tok ya. Sitok nggo bakul es tung-tung. Karo tahu bulat. Tahu bulat gak nganggo tong-tong lho. Iya sayang. Terusnya sayu. Datan kenggang sarampun Lamun nadoh caketing ati. Oh, cengkoknya bagus banget. Ada pop-popnya gitu. Kupengmu asline kopok nah ini. Oh suaraku ya elek, oh bagus banget. ora kok apal kowe. Untung mbok kawat barang ya? Iya, Oh, jadi ini biar dilepas ya. Kemarin istri saya tak kawatin lah kok bareng ngancak kanggo kewer-kewer. Lah nyelempet ning gone kawate kuwi. Coba Dik Wiwi coba. Yen cedak tansah mulet. mulat sayang. Mulat matanya itu loh. Bojo kok matanya apa itu? Itu mau mulat. Mulat. Sida asik terus aja. Terusin dong. Aku nggak Cuman- bisa. Cuman itu tok deh itu loh. Asik tuhu. Iya. Wong guyu lek dikawatno lambe kok nah. Coba kamu Dek. Pinda mimi lan mintuna apa? Dia mau wes loh. Kita meneng ae neh. Aduh, kene kadung ngombe jamu sore ngat ya. Ya aku sing kesel loh. Wong wedok kok kesel. Tanggane dhewe kok padu ya. Yes ben ngono kuwi keluarga ora harmonis ngono Lah kuwi. iya, Awake dhewe ora terlalu banyak bicara tapi surprise. Heeh. Bojoku ndenge tak wis surprise malah mlebu rumah sakit. Lah ngopo? Tak wae kejutan pas turu roke tak leboni mercon kok waget lho. Gak lucu iki, gak lucu. Gak lucu. Gak lucu. Ayo bareng nimas ana tepi wajib Situasi
Ya apa bos? Bener. Ya di tibane lagune Duet. engko pas ndangdut ya ditibane ninggal katresnan. Ya. Aku yo do ya. Aku kang setya satu wet biyen nganti saiki dipun dawaken ninggal katresnan nggih para kanca garap campur sari. Oh, ngono ya. Nah. Dadi diumumke sik. Heeh, jane mau ya wis tak umumke. Ya, bareng deng-deng tantak. Apa iki? Apa iki? Apa iki? Kangge sing sae niku. Nonanung, yuk. Mugian to berkahe widi Kalone yuk campur sari di selaras Indonesia.
boyo Mas. Oh. Duduk.
Oh, aja lungguh, Pak. Ayo, Duk. Jare kowe duwe karo Okwa iki. Gak mbok sing mobil iki to. Gak mbok gambui to. Gambui piye wong aku kelingan bojoku kok. Nyapa? Bojoku piye niku main jaranan, Mas. Loh, lah kok ora diterusne? Semut Samboyo niku mek sedina tok. Loh, lah kudune terus nek jogetane apik. Joget 5 menit apik, 10 menit apik, bareng 15 menit lah kok mentreng-mentreng ngene joget jaranan. Oh, kesurupan. Dadi piye? Lah ngopo? Terus pun gedek. Oh, numpak jaran itu. Pas jaran. Gak lucu. Gak lucu. Lah sing mau ngincip lak kita Duk kan. Niki kula kan niki, Pak. Ah, iya. Oh, niki kan niki jan jos cocok, Pak. Napa? Cocok. Cocoknya pripun? Taman sing bojo dong. Dereng. Hati-hati lho, nek wong wedok, Dereng to. wong wedok ki ora kapribadene ora jujur ngene iki. Urung di bojo ya. Ngono. Dereng. Masa Tenane. gak percaya blas. Ya wis engko lek mulih bojoku tak tekeke nang. Loh, Kok iso kaya ngono? Jenenge anarkis kuwi. KDRT kuwi jenenge. aku gak asli ngene. Nanti- Aja sia-sia to, Mas. Jadi manuk manyar susuwe dawa, nek entuk sing anyar aja lali karo sing tuwa. Nggih, Pak. Lah rungokno. Oh. Ngono, aku nuturi kowe. Ning karo adikmu barang. Mbok nyaware ini dan sasa. Oh, bingung. Oh, enak lagu terbaru coba. Cemu sak bro. Amin, amin. Iki lagu kula sing anyar. Kowe iki jan ekspresimu. Lho, kok sing mbok cuplene kok. Ya meneng tak tamu-tamu dhewe. Layakno sing wedok ora gila blas. Ngono. Bojoku tak ambung langsung kene. Nah, niki mungkin kula nyanyike spesial untuk Pak Erik nanti. Oke. Karena ini spesial duet, ini tak ganti lagu sing nuansane Asmara gawe Lintang Asmara. Oke, siap. Ya, oke. Yuk, Iso ya we. lho, Iso ya. anu kritik nyanyi. Kula mek Kok iso? Kula mek MC. Mucal ki kancane. MC. MC. Oke, yuk kan. Yo, nggih. Apa lagune? Siap, lanjut. Kali kanca-kanca Dwijo Laras. Ah. Keberkahan, Ah. suatu keanugerahan. Ya. Malam hari ini Ah. beliaunya Gus Baru tindak sini. Sinten? Gus Baru Zamzami. Oh, tidak mriki. Nggih, Weh. biar ada sinergi di antara budaya dan agama. Betul, betul. Mboten ketang saetik ben berkahi Mas Erik. Oh, siap, siap. Karo ndongake kelawan putra sing dikitanake Gus-Gusing. Nggih, monggo menawi kersa berbaur dengan para kanca seniman seniwati. Siap. Bagus, Gus, kali kula Gus. Ya. Nah. Monggo. Turi putih ditandem kebon agung. Turi putih ditandem ora dikolojo kok ilang. Bagus. Iki malah kepara bonus kangge Mas Erik ya Mas Jo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wau dalu ngaos kalih panjenengane Tengawi kula. Nggih. Niki wau teng Betet terus bablas niki. Masyaallah. Guse wau WA Mas, kula tak nderek-nderek mangayu bagya Mas Erik. Nggih. Insyaallah klungsa-klungsu nderek wudu. Nggih. Pun nderek Gus. Nderek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah saged sowan silaturahim Siap. dalang idola kula niki. Waduh. Mas Kanto. Panjenenganipun Mas Kangko. Siap. Amin. Wonten
kanca-kanca sinden ugi yoga-yoga ugi Mas Jo Klitik lan Jo Klutuk kalian masyarakat desa wonten ing Sambiroto. Sambiroto dusune derek Wajon nggih lho. Wajon nggih. Wajon lo tepangaken dalem Baru Zamzami dalem Watu Dandang Pak Prambon menawi dereng tepang monggo mengki lek pas ngidul pinarak nggih pemain pun dadi to pun dados pokok mengki kantor kecamatan Prambon mengki ngetan leradosan enek omah tingkat 3 putih dalam jenengan niku ngajenge wonten Alphard 3 dalam jenengan Fortuner sekawan apik Mas Innova 5 alhamdulillah jenengan kula wingkinge niku Kanyol kula niku termasuk napa nggih keceluk Gus ya keceluk tokoh agama ning seneng seni dalam Oh ngaten. nggih kula teng mobil niku timbang nyenengne ngetel pengajian nyetel wayang kula nggih lho niki wau kula nembe nyetel wayang lakone Antasena Lara Untu Lho. Antasena Aku selawase dadi dalang rung tau lho nglakoni Antasena Lara Untu. nggih lho sing Lara Untu kula piyambak asline terus kula nggih sering ngaos kali Mas Jo Klitik Jo Klutuk Nggih. Nggih dalu kalih kula Pak Tengawi Mas anu Mas kanggo wemes kate kon ngawini ndi ngono Ngendi ngamine ngendi? tak wantem iya kok dateng di Wadungan Oh, dalu kula Wadungan, teng nggih. Wadungan Ngawi Nggih. ngaos kalih kula lemes lemes kula tingali dalu niki lho semangat bakno nek sindene Pak tibake Pak sing gare semangat niku lha nggih tibake. niku to niku tombo Mas tombo Gus Piye, pripun? donga nggo putrane Mas Erik napa lek bocah sunat no dungane pripun Muga sing disunat mboten tukul malih. Tukul malih ya gedhe wong. Dados lare ingkang saleh. Dados lare ingkang ngabekti tiyang sepah kalih. Apa malih nggih? Ndi to bocahe pundi to? bocah Setengah jam. sing disunat to Bocah iki to? lah nah Oh senes. niki lho di panggung niku lho Pak Jin Ora kuwi ngawur mbae kuwi. Kuwi mbae. Dados nggih pokok kula mau ningali ten mriku lho. Anu Padalang. Nggih nggih Gus. Karo untuk mangan kacang cemak cemik ngono. Nggih. Terus karo tengok enten bakul kopi badhe kula tumbas kok diceluk munggah. betul napa mungkin ngopi alih kula piyambak ngoten Wah aku kon bayari ya mesti. lah gunane napa beto dompet kaya ngoten niku dompet di sini sertifikat tok iki mangsamu lho Aja ngono lagi lulus sertifikat. Pak Mbah Nur Gus dan Nggih. berkahi niki wae nyuwun pangapunten Mas Angko Pripun Mas yo? kula ya silaturahmi kalih warga masyarakat Betet Nggih. dan alhamdulillah wis engko tak wae genti aku tak dolan rono Nggih. Wau wonten pengaosan selawatan teng Desa Betet. Betet. Nggih. Terus beliau berdua niki mboten kula perintah, nggih mboten kula abani, kula tak mampir mriku. Aku yo ngono. niku to Gus Nggih. yang niku ora kok semata-mata ngutamake materi Mboten, Ning mboten. silaturahmi Silaturahmi. anu nyuwun pangapunten mau titipan itu ora titipan itu Enten tapi kula entit niku wau. Kowe megel nih hati. Yo pangkat dipikir bos iki. Lejeng Pak nggih. Nggih. Wah koyo cik melek lho Gus wong-wong iki. jangan kan biasanya ning agama Dalem. tembang lo paling seneng napa tembang lo napa Napa? tembang Tembang napa? Jawa lo napa Jawa. nggih Kula pengetahuannya terbatas. betul napa Niku lho gambang suling kula nggih Nggih, seneng. nggih. Terus napa niku? Duduk kuwi lho Bambang Bos Rahina kuwi lho. Wow. nggih saged Apa kuwi jenenge apa jenenge? judulnya entit kontet iki ngawur wae Wah banteng kowe engko. senes Apa namine napa Mas Yoga niku? Bang Pangetan Pangetan. nggih pengen mirengaken Gak tapi aku ngapresiasi iki lho kayak apa yogane niki lho. Pripun? Iki jelas NU jelas iki. kok saged Gus Nang klambine ijo. oh nggih leres alah yo ora mesti NU lah ijo Lah napa? grab ke ijo yo ora NU lah yo kalah karo kuwi iso Ya iki lenggah ae ngono ya. oh derek Kula lenggah Pak nggih. Nggih. Sewu lho Mbah. Nggih. Bang Wetan lo Aku jaketan ngene ra apa Pak ya? betul napa nak undek ini dibuka yo tangannya tiba mah gudik tok Ya aja ngono. Kale jagongan. Bang Wetan nggih Nggih, Bang Wetan.
Nggih sedaya waranggana monggo jumeneng. Ah. Monggo. Kalih dipun sundul kalian donga kagem putra ingkang dipun kitanaken kelawan Pak Erik saha keluarga. Pinaringan bagya yuwana bagas kewarasan Mak. Amin amin. Gus. Nggih paling boten raketan ya sak kitab ngono lah. Apa Sing kira-kira juse ora duwa-duwa. karo maca kitab. nggih. Wis engko ae jire nembang sik arep. Oke. Ya. Bang sik. Monggo sedaya. Ayo musikipun. Lilolo lilelong. Ya apa kaya apa? Aku merasa anu nduk ya bangga berkah kanggo awake dhewe sak kanca Dwija Laras Indonesia. Selama ini pentas dirawuhi Gus ya nembe bengi iki ya. Sing ora alergi kelawan budaya, ora alergi kelawan wayang kulit. Oh ya. Adil angkas kluthuk niku nggih diceluk Gus niku. Sapa? Kluthuk niku. Lutuk Gus niku. Weh. Timbali Gus Baru, Gus Ikdam. Lah nggih dipun timbali Gus. Gus sinten? Lah nggih dipun timbali Gus Baru. Oh. Gus Ikdam, Gus Parit, Gus Yahya. Ditimbali Gus Mas ora kok predikate Gus. Walah diceluk to. Sing penting mboten dus ngoten lho nggih. Monggo musikipun gamelane ngetutke. Ya, coba. Ya. Persis
Sampun katur Gus. Lawan Gus Jo Klitik karo Gus Jo Kluthuk. Nggih. Nggih. Kula niku sementing penak Mas Kangko. Nggih. Ben anake diceluk Gus ki piye carane kula pun ketemu teorine. Wah, kudu sekolahane ning pondok. Mboten sah. Di sekolahane ngene kiai. Mboten sah. Terus carane Jenengno Agus. Wis aku ngalung Gus. Kuwi Gus sing asli. Lah mungkin diceluk ora mungkin Gus. Alhamdulillah. Nggih. Dalem menika remen wayang mergi bapak kula nggih pecinta wayang. Oh, kata. Nggih, abah kula niku keceluk kiai ning setelane awit cilik kula wayang kemawon. Ora tau nanggap. Hah? Arepe. Amin. Jadi Islam di Jawa niku luar biasa, Pak. Oh, kanten. Nggih, hastu. Salat niku teng pundi mawon jenenge nggih salat, tapi teng Jawa niku dadi sembahyang. Nggih. Nggih ta? Nggih, betul. Sembahyang. Kowe sembahyang porong wong Jawa-Jawa lak ngoten to nggih? Nggih, betul. Mergi pancen wong riyen niku jenenge munajat niku ya sembahyang, nyembahyang. Cara wong riyen ngarani Gusti Allah niku Sang Hyang Tunggal. Oh, nggih. Nggih, nggih lek kalian tuh jalan koreksi lho nggih. Siap. Nggih. Nah, terus gene panggenane Sang Hyang Tunggal iki jenenge kahyangan, nggih ta? Kahyangan. Nah niku Sang Hyang Tunggal niku lek miturut kapitayane niku wonten putra 3. Nggih. Sing bajeng namine Togok Nggih. utawa Tejamaya. Jomaya. Terus nomor kalih nggih menika Semar utawa Ismaya. Nggih. Sing nomor 3 Manikmaya utawa Bathara Guru. Nggih. Jadi Bathara Guru lah adike Semar. Nggih. Mulane Semar jenenge lah Bathara Dosen. Lah kok ngoten Gus? Ya, Kang Masih Guru lah ya dosen. Oh, lah nggih. Wis garek PNS ora ngono tok. Jadi kula niku mempelajari bagaimana Islam di Jawa niku luar biasa dan alhamdulillah kula termasuk pecinta seni budaya karena banyak orang-orang Jawa masuk Islam niku nggih mergi barokahe seni-seni termasuk wayang dalu punika. Tepuk tangan buat wayang luar biasa. Amin. Dados menawi wonten ingkang mengatakan wayang itu haram, wayang itu musyrik, salah ya Gus ya? Nggih, lentu. Nggih. Justru malah mengajarkan tauhid, mergi enten Jamus Kalima Sada. sing jenenge Puntadewa iso dadi ratu Ngamarta. Nggih. Mergo duwe Jamus Kalima Sada. Arep diboyong wonten Ngastina ora oleh. Mergo anane Puntadewa dadi ratu mergo duwe Jamus Kalima Sada. Napa Gus? Kalimat syahadat. Wonten lho nggih. Kalimat sada niku kalimat syahadat. Mulane angger panggonane kok enek kalimat syahadat la ilaha illallah niku mengke dadi negara sing makmur. Amin. Termasuk desa napa niki? Wajar. Sambirata. Sambirata Kuwajon. Ngoten lho nggih, alhamdulillah. Nggih. Jadi kantun-kantunan mawon dijlentrehne kemawon lha wi tugase para yai. Dalang ya panggah dalang kemawon mboten napa-napa. Nggih. Oke, siap. Alhamdulillah. Amin. Amin. Lho ngetel adem to, Mas. Adem. Nggih. Adem. Nggih. Tur lek tiyang niku seneng wayang, Pak. Insyaallah negara ini tidak ada konflik. Nggih, astu. Gak mungkin nek demo perang gelut niku pun mboten wonten. Kula yakin kula. Mergo nyapa? Siang niku pun do ngantuk kabeh. Oh, bar karipan delok wayang. Ya yamene rong turu lho Pak, melek kabeh lho Pak. Lah nggih. Sesuk jenengan nyambut gawe towel-towel lho wis. Lah nggih. Ya alhamdulillah. Oh, iki lho. Sithik Tur tertib Gus. Mirsani wayang niku wis ora nganggo mata tok, wis nganggo rasa. Nganggo rasa. Sing mirsani yo lenggah jenak nganti meh setengah loro jek anteng kados ngaten. Iki wis pantes tirakatan gitu Gus. Leres. Nggih. Alhamdulillah, muga-muga lestari terus kebudayaane wayang. Amin. Nggih, alhamdulillah. Terus sinten namine sing sunat iki namine? Mas Onci. Mas Onci. Nggih. Ah, lek pengen dadi anak sing solih-solihah syaratnya 3. Apa? Siji ayuh sinahu idza wulida dijenengke sing sae. Nggih. Jenenge Mas Onci sinten namine lengkap? Lengkap Arlonci. Chelsea Prasojo. Nah, iki jelas maknane apik iki jelas. Nggih. Sing paham Mbah Dalang iki. Tapi Jawa kan yo. Jawa, nggih. Lek Arab aku paham, lek Mbah Dalang Jawa paham. Nggih. Pokok jeneng sing sae niku donga. Monggo sak kersa sing jeneng Jawa ya ora apa-apa. Enek sing jenenge Prasetya ya sae, Bagus ya sae, Eko kuwi jelas anak barep jelas kuwi. Nggih, lek loro ya Dwi, lek nomor 3 ya Fitri. Tri, ngoten kemawon. Dadi pokok jeneng sing sae-sae. Aja kaya lare kula teng pondok bau welis.
celukane Tony. Lah napa Gus? Lah kok jeneng lengkape lah kok Muhammad Saitoni Rojim. Oh, Tony Muhammad Saitoni Rojim. Demetok berarti. Enek malih ngene kula niku jeneng kaya jeneng wong Londo mriko lho. Jenenge Muhammad Joni Ponsen. Tak kira lah pakmu po Londo to lho mboten nggih. Yang baron mriku mawon. Lah mbokmu wong juga mertom iku lho, Gus. Lah kok Ponsen? Lah kok Ponsen, lah kok bakno lah kok tirone to. Napa? Joni Ponsen lahirnya bulan Juni Senen Pon. Apik. Pon Senen pon we ya. Ponsen lah pon Senen ya. Son. Makane jenenge sing apik lek kaya kula kan Bahru Zamzami. Nggih. Bahru niku maknane ganteng. Zam-zami banyu. Zamzami. Blater. Nggih, berarti wong ganteng sing blater. Kula gadah julukan. Mane ora trimo to kayak Siti kae mane. Mulane kula gadah julukan Pak Dalang. Napa Gus? Kula gadah julukan MBG. Wah, Napa makan bergizi gratis? Salah. Terus Mas Bahru ganteng. wah. Kula niku Bahru Segara. Alhamdulillah. Bahru niku mana Segara. Dawe abah mbiyen. Nggih. Ben iso dadi wong sing nyegara ning masyarakat. Amin. Dadi sing dikancani ora mek sing gaene sapa masjid, sing sapa ratan yo dikancani, bakul yo dikancani nggih to. Para seniman yo dikancani piye? Baik ya dikancani. Ya pangkat tak kancani to, Bos. Piye? Tukokne apa piye? Ya. Iya kena geger deh iku. Jadi sedanten dalam kancane kanca kula sembarang niki alhamdulillah. Zamzami banyu Zamzam ben iso sapa sowan Mekah Madinah. Kadungane sing teko kabeh niki hadir binjing iso sowan Mekah Madinah. Amin. Yes. Terus alamahu idza aqala lek iso diulang cara nyambut gawe sing bener, tata krama sing sae, diulang carane ibadah, carane dadi wong sing estu temen niku pripun. Lah niku kewajibane tiyang sepah kalih. Adab nggih Gus nggih. Nggih, estu Budi pekerti. pakerti, estu saelek-eleke tiyang sepah mesti pengen anake langkung sae. Ngoten lho nggih. Anakmu piye guys sida piye? Pun alhamdulillah. Piye? Ketompo. Nun jos Nggih, nembu di saning kuliah nembu di anaknya. teka polsek gak nih? Loh, Dinas. Nyopet kecekel dewi. Oh, yo bangke. Lah anak jenengan tembu di kok. alhamdulillah nggih pun klokekne mboke. Mbok sing ndi? Lah yo pra bener anakne klokeke mboke. Oh iya. Wong ta yo senengane mboke kok. Pancen anu Pak Dalang. Nggih. Dagelan kondang iki gampang loro mah. Napa niku? Mah kidul, mah kulon. Mah lor. Sing kaping 3 Gus, napa Gus? Sing kaping 3 iki menika ayu zawijahu idza adroka. Lek pun wancine simah lho nggih. Niku mungkin jenengan simahaken sing bibit bebet bobote iki pas ngoten lho nggih. Sing yo ekonomine yo padha, terus cara masyarakate iki yo padha, ganteng ayune iki yo seimbang. Lek cara ganteng ayune ra seimbang iki ku angel. Sakinah mawaddah warahmah ki angel. Aku duwe tangga wayu pol. Lah terus Oleh lanangan ki masalah. Ireng elek. Tenan, sing padahal sing ngincim niku kathah niku sing ayu niku. nggih. Wah, tangga-tangga lek ndongakne ra iso sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga nang pegatan ngono. Ya pancen ngenteni randane kuwi. Sing dongane jenengan. Ora kok ngawur. Mulane ayu kabeh ganteng ya kudu seimbang, mulane kufu seimbang. Rasa menye-menye, rasa terus lek wong baron ya cara mantu ya oleh tosana kono ae. Ngono lho. Dada cara Pramban kok ya cara mantu oleh di Tanjung Anom. Ngono ae rasa adu-adu Jakarta kono rasa. Terus yo mandak yo wong wedok iki mundak ayu mundak ngentek-ngenteki duit kok rumasa kuwi. Plakate saya akeh. Saya akeh kok rumasa. Loh, memang cantik itu butuh perawatan. Nah, ngoten. Pokoke bangun Gus. Halo. Anu Mas Jo. Nggih. Berarti sing tak aturke bola-bali ning pedalangan ning wayangan ki bener. Kewajibane wong tuwa iki ketika duwe anak, siji menehi jeneng sing apik, Nggih. loro nyekolahane minterke sak dhuwur-dhuwure, sing terakhir kewajibane wong tuwa menyang anak ngrabekke ning anak. Nah, Berarti leres nggih Gus nggih. Leres. Nah, iki sah berarti lek ku wong pendak bengi kae wis bener miturut
kitab suci gitu. Leres niku hadis Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Matur suwun ya Gus. Sami-sami. Pituture menjenengan dalem menika saged migunani tuprape sekeluarga masyarakat. Amin ya rabbal alamin. Mbah nuwun rawe. Nika wonten kenang-kenangan saking Mas Kangko. Nggih. Panjenengan sampun Pak. Wah napa lho? Kok kaya repot-repot mawon to jenengan niku. Panjenengan remen wayang. Nggih. Nika Mas Kangko wonten tali asih. Nggih, Mas. Nggih. Matur suwun. Iki jelas iki rumput kok Jepang, Pak. Lah Jepang bar kalah karo Brazil dikai rumput. Lah wantem nih dasmu tenan. Ayo ngawur. Siap Gus. Gus, terima kasih. Mbah nuwun Siap. sehat selalu. Siap. Mugi-mugi Al Badar jaya-jaya selalu. Amin ya Gus Baru rabbal sami-sami alamin. sehat selalu. Amin ya Mugi rabbal langgeng alamin. anggenipun siar agama. Insyaallah dalam waktu dekat Al Badar nggih nanggap wayang. Amin. Ah, tunggu tanggal mainnya. Oke. Gus, Dalam niki gandeng niki wonten wayang sing kula tresnani kula senengi nggih jenengan. nggih siap. Adike Bathara dosen iki Bathara guru. Weh, iki lak provokator. Terus guru. Oh, mboten napa-napa aman. Nggih, niku. Nggih Gus, kangge tandha tresna kalih jenengan nggih Gus. Siap. Matur nuwun Mas Erik. Tepuk tangan keren. Ampun kesupen Gus. Gus, Dalam ampun kesupen piye lho? 750 niku. Asline iki politike Mas Kangko. Napa? Dicekeli wayang iso nek kon anggap yo dalange tetep iki. Duh, lek ngono ya ora apa-apa. Ayo, ngono. Sing penting ya petung pasir rego pira ngono lho. Nggih. Aman. Mboten menika kangge Nang-nang. perkenalan kula kalih jenengan Siap. wonten panggung mriki Siap. nyambung silaturahmi. Siap. Ing antarane seniman dalang Jawa Tulen lawan panjenengan sing kulino ngaos kulino ngaji nyebarke pitutur-pitutur agama tumrap sedaya tiyang. Amin. Selamat kabeh mugi-mugi. Amin, amin Gus. Maaf, Mas Kangko. Daleme pundi to Mas Kangko? Karanganyar Gus. Karanganyar pundi Jawa Tengah mriku? Jawa Tengah nggih. Masyaallah. Mengke anu nek nanggap lewat kula mawon. Salah. TV kok berapa? Saya tuh ini panggung blantik tok to. Iki blantik tok. Iki sinden kok blantik pisan. Ora. Karanganyar lagi dulik karang kawak niku. Itu karang kates. Bantuan sehat selalu Gus. Bathara guru. Iki delungkas tak angkat dadi PNS insyaallah. Jasa kudu. Nggih. Nggih. Luar biasa tepuk tangan buat Dalang Kangko dan kawan-kawan. Apa lho jenenge yogone apa lho? Dwijo Laras Indonesia. Ana apa namanya? Dwijo Laras Indonesia. Dwijo Laras Indonesia. Wajahe wis lesu kabeh. Turu oleh kok wis bar tak gugah. Ning ngantuk iki lho. Ora ngantuk njowo. Ora ngantuk. Malah wis jungkel barang kaya lho. Heeh, niku lesu do kalah slot tadi. Enggak boleh ya, Gus. Yo diterusne menawa lek bangkrut. Aku ora tau menging wong kok, Pak. Nggih. Pripun Gus, kula ngeslot diterusne to Mas ngono. Engko tak baturane entar tak siapne duit menawa lemahe didol murah aku ya. Kan dilungkas lak tombok to, Dek. Pun matur suwun Mas Jo, Duojo. Suwun lho nggih. Sami-sami Gus. Nika diparingi sak miki to nggih. Napa? Kok sak miki pripun panjenengan niku? Ora to ya wis. Ora ya wis. Ya pun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan kagem Gus Samsami. Nggih, Gus Sami terima kasih. Upama nanggapo pira Mas Erik nggih to. Nah, iki ana dagelan, ana dalang, ana yoga, ana sinden, ana ustad sing paring panjung mandonga marang Mas Erik sak keluarga. Nggih, Mas. Pun. Menika sing pungkasanipun langgon mamundhut saking kanca-kanca parkir timur Mas Jo. Nggih. Gerigis coba. Sae Mas menika. Ingkang minangkani Dipinangkani Presiden 3. Siap. Wonten Bu Dwi, wonten Wanda. Siap. Nah, kalian sobat jenenge kuwi Ova, ayo telu. Nah, coba kaya ngapa? Dwijo Laras Indonesia. Nggih. Pamundhut saka panjenengane Mas Erik nyuwun lakon Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Iki mau panjenengane ya nyuwun kenang-kenangan wayang kanggo tandha tresna wis tak aturke. Nggih. Wujud wayang Gatotkaca. Oh, ngono Kula ya. nggih nyuwun kenang-kenangan wayang, Mas. Apa? Sembarang. Pokoke digawe sampean iki mulih gak nggo apa-apa lho. Katur para Karang Taruna, para pemuda-pudi yang wonten kuwajon. Grigis lagu model saiki yo diaturke monggo pemusikipun. Ya, ya.
Dawuh kleresan Mas Ganggo. Menika kula tak mbacut nih gelaring carita. Nggih. Katut kaca wisuda. Nggih ingkang baku piyai menika mawi dahar kekatan mboten sekeca wonten ing Madaran. Namung saged nderek urun donga insyaallah Mas Erik, Mbak Sari anggenipun ngitanaken Keng Putra. Nggih. Pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sageta bekti satuhu ngabdi dumateng Kyai Sepuh kekalipun. Amin. Insyaallah saged migunani nusa bangsa ten agama lan tetep saged membawa harkat martabat keluarga besarnya. Amin. Ngodinonga rahayu sami sedayanipun. Amin. Sudha mala sirna saka jagat raya.